Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi Bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya gadahi iman kapitadosan sing jejeg ajeg mantep. Awit kadang kala ngayati iman kapitadosan sok-sok ya gojag-gajeg mangu-mangu. Kadang kala ugi awake dhewe mbutuhake bukti yen Gusti menika estu wonten, yen Gusti menika estu maha sae tumraping gesangi awake dhewe. Yen dilimbang-limbang, iman menika warisan sing diceritakake saka tiang-tiang rumiyin ngantos sing jamanipun awake dhewe. Yen Gusti menika wonten, Sang Hyang Ana. Ning awake dhewe durung tau meranggulih Gusti, durung tau ketemu Gusti. Nah, kawontenan kados mekaten kadang kala nggih nuwuhake rasa mangu-mangu gojag-gajeg. Saengga anggenipun bangun iman ya terus datnyeng, sok semangat, sok ora, sok ketok, sok ngilang. Dinten menika pasamuan suci mestakake Santo Thomas, salah setunggal rasul dalam Gusti sing terkenal tukang maitu. Janipun anggenipun maitu namung sepisan. Rikala para murid sami cerita bilih Gusti Yesus wungu, ning Thomas pas kuwi ora budal, ora ono. Terus Thomas matur, sak durunge aku weruh dhewe lan nyunyukake drijiku ana ing lambung dalem, ana ing tatu-tatu dalem, aku ra bakal percaya. Sacara sekilas, menapa sing dingendikake Thomas menika mboten sae, terkesan elek, ora percayonan. Ning yen dilimbang-limbang, Thomas kepengin bangun iman kanthi dasar sing kuat, ora mung sekedar percaya marang omongani wong liya. Nah, menika sing kadangkala awake dhewe lampahi ana ing urip jaman saiki. Nek ana kabar apa, kabari ya mung lagi jarine wong. Ning anggone awake dhewe cerita utawa meyakini, kaya-kaya tenanan, kaya-kaya awake dhewe wis weruh dhewe, ngalami dhewe, ngadepi dhewe. Padahal mung critani wong. Sing asring kalampah nggih rikala ana kabar utawa cerita sing dikirim lewat WA. Kadangkala terus awake dhewe ora kritis. Ana kabar apa saka sapa, anggepane bener, ora tahu mengkonfirmasi utawa memverifikasi kebenarannya. Nah, menika tentu medeni nek awake dhewe mung gaco percaya. Santo Thomas saged dados tulodo anggenipun kados pundi mbangun iman kapitadosan menika linandhesan cariyos sing maton, ora mung sekedar berita-berita sing ora ana pertanggungjawabane. Mila Gusti Yesus mboten lajeng duka menapa terus nyebratake Thomas. Seminggu sak sampunipun lajeng Gusti Yesus rawuh malih sacara mirunggan pinanggih kalian Thomas. Iki lho aku, lebokno drijimu ning tatu-tatuku. Thomas boten terus mbuktekke, ning rikala pinanggih piyambak kalian Gusti Yesus langsung percaya. Pancen
Gusti Yesus paring pitedah dumateng kula panjenengan. Mergo weruh aku Tomas, kowe ngandel. Rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 21 ngantos dumugi 29. Tomas, salah sijine murid 12 sing karan kembar, pinuju ora ana nalika Gusti Yesus rawuh. Tomas dikandani murid-murid liyane. Aku wis padha weruh Gusti, nanging wangsulane Tomas, yen aku durung weruh dhewe tabeting paku ing astane lan durung nglebokake drijiku ing tabet mau sarta durung nglebokake tanganku ing lambung dalem, aku ora arep ngandel. Let 8 dina para murid padha ana ing kamar lan Tomas ya ana ing kono. Senadyan lawange dikancingi, Gusti Yesus rawuh lan jumeneng ana ing tengah karo ngandika dipodo tentrem. Tumuli ngandika marang Tomas, kene drijimu lebokno lan tamatno tanganku, kene tanganmu lebokno ing lambungku, aja seneng maido nanging ngandelo. Tomas caos wangsulan ature, Gusti kawulo lan Allah kawulo. Gusti nuli ngandika, margo weruh aku Tomas, kowe ngandel, rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah simbah lan adik-adik, Tomas ingkang gadhahi watak mbok menawi pancen boten gampil pitados utawi pracaya marang murid sanesipun, menika tentu sikap sing saged ditingali sacara positif menapa negatif. Sacara positif, sikap sing ora gampang pracaya menika ngetingalake kawaspadan, ngati-ati, ananging ugi ngetingalake Tomas jujur yen pancen urung pracaya, urung ngandel yen Gusti wungu. Awit menapa cariyos ingkang sumebar wonten ing tlatah Yahudi rikala semanten, jenazahipun Gusti Yesus dicolong para murid. Nah, cariyos bab Gusti Yesus wungu menika nembe dialami saperangan murid dalem. Saengga Tomas nggih bingung, endi sing bener? Critani wong-wong Yahudi yen jenazahipun Gusti Yesus dicolong, apa pancen Gusti Yesus wungu? Nah, menika sing tuwuh wonten ing manahipun Tomas, sing bener sing ngendi, sing nyoto sing ngendi. Mila rikala saperangan murid cerita bilih pinanggih kalian Gusti sing wungu, Tomas isih mangu-mangu, sik aku tak weruh sik. Temtu menapa ingkang dados pangandika dalem Gusti, rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe, menika sing langkung sae.
nek awake dhewe murid-murid dalem Gusti jaman saiki nuntut kaya Thomas supaya weruh sik lajeng nembe pitados, awake dhewe malah ngetingalake dadi wong-wong sing ora percaya. Iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti boten betahake bukti. Ananging iman menika sikap ingkang kula panjenengan pasrahake dumateng Gusti, bilih Gusti menika wungu, bilih Allah menika asung kawilujengan. Iman boten betahaken syarat. Yen awake dhewe beriman ya wis, gerek awake dhewe wani masrahake urip lan sedaya gesang kula panjenengan menika ing ngarsa dalem Gusti menapa boten. Tentu sikap pasrah menika boten ateges terus pasrahi bongkoan ning kanthi nglampahi gesang ing alam donya, kanthi makarya, kanthi cawe-cawe wontening pasrawungan, menika dados wujud sikap pasrah ing ngarsa dalem Gusti. Bilih mobah musike uripe awake dhewe menika winengku ing kuwasa dalem. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.